Tergantung tandurannya Mas. Yen sawi Sesasi. 8 dina, sesasi punjul 5 dina. Sawi. Yen telo 58. petang sasi 58. Nggih niku masalah pupuk Mas. Pupuk niku bareng cekel Pak Prabowo niki. Wah paling paling hebat tenan iki asline. Mbok butuhe pinten disukani, tumbas pinten ngoten mawon. Mbah, ngapunten jenengan asmane sinten, Mbah? Kula Pak Darsostu. Pak Darsostu. Nggih. Umuripun pinten, Pak? Kula 69. Umurnya sudah 69. Iya, 69. Menekuni usaha pertanian ini dari umur berapa sih, Pak? Kurang lebih 12 tahun niku. Jenengan bertani dari 12 tahun. Iya. 12 tahun niku men macul kula pun baut niku. Lah niku 20 patus repon niku, umur 20. Ngoten niku. Nah, telo niku kurang luwih niku suwene nggih kurang luwih 10 tahun niku. Enggak pernah ganti-ganti, Pak? Enggak. Pokoknya Siti menika kula tasih saged mbayar, kula bayar ning mboten liyane ngoten niku. Sawi, jagung, kapri, terus loncang, terus ledri, terus kula niku nanem pun rumpin apa-apa kula tanem. Oh ngoten lho Mas niku. Tapi sing telo niki ajeg, sing tempat ini untuk telo. Mboten mesti tempat niki ajeg telo. Nggih, sakniki bakalen niki ngen telo niki ajeng. Niki ajeng kok jagung kok brambang ngoten lho niku malah niku. Ngoten lho. Dadase mboten kok lemah niku bar telo langsung telo melih mboten niku. Bar telo niku senenge napa sawi, napa dikai ledri, napa dikai koro, napa dikai kacang, niku merupi napa-napa Mas niku asline niku. Ganti-ganti ngene lho mboten niku stabil. Iki lemah iki sanggon iki kudu telo-telo terus mboten niku ganti-ganti. Ganti-ganti. Nggih ganti-ganti. Hasilé niku nggih nyarah-nyarah kepayanane Pak niku. Payune sae angsale harta nggih kathah. Payune mboten sae, entuk harta mung gedhe ngoten niku. Mboten mboten iso nemtokke ngoten niku. Gesihku nandur napa niku mengke pomo iki ajine iki teko 5.000 teko 10.000, sok nandur teko 2.000, 1.000, karto 1.000 ngoten yen niku. Dados rega niku mboten saged stabil pokoke niku. Ya niki biasanya disah teng pundi, Pak? Niki teng teng nggen openan niki. Openan telo niku teng sekencang niku lho niku. Mas Harno. Oh, Mas Harno Jager. Nggih, niku bakar niku. Dudul dalan niku lho niku. Nggih. Oh, nggih. Niku teng ngene Mas Harno niki. Nah, biasane nek Tegal sak menten niki hasilnya perpanen niku pinten, Mbah? Niku mboten saged nemtokke. Soale niku hasil niku pepayan sayuran niku mboten mesti payune niku pemacek 1.000 niku ajek 1.000 mboten sok teko 5.000 sok teko 10.000 yen niku. Tergantung regine. Nggih. Lah niku hasil mboten iso nemtokke hasil semanten-semanten ngoten malah niku. Ngoten lho niku. Lah niku sak ledri niku enten sandungane niku sak ungking sekilo niku teko 20.000 barang niku malah niku. Nek mboten hasile mboten sae, sak ajine mung 4.000 3.000. Nggih ngoten niku Mas. Kenem tokke regane niku wah tidak bisa. Tidak bisa. Enten bumi ngenten iki. Jadi regane niku iki aku nandur tero, iki glesane iki sekilo payune 2.000 glesane niku. Lah somben ngote nandur telone payune 1.000 mboten ngerti yen niku ngoten lho niku. Mau regane niku kene stabil wah enggak bisa. Naik turun nggih, Mbah? Nggih. Oke ya nggih sak turun sak rendah niku
Jam nek lumrahe. Gadai petani kados kula ngeten niki lho niku. Nggih. Lah kula kurang luwih enten mriki rasa nyawah niku pun 10-an tahunan salok niku sawah mriki niki. Ya sawah itu sandungan terogi sak berapat bau ngoten niku sesuk payu 15 juta, 20 juta ngoten ngalami ngoten niku. Iso kadang niku sok jawahe deres tanduran mlonyo. Gede-gede kok. Nggih ta, jawahe deres kan tanduran mlonyo. Dadi petani rugi. Nggih ta? Saking cuaca. Nggih, saking cuacane. Sok udan bengi tanduran iso mlonyo, dadi petani niku pun rugi sik melih. Ning sok panas kurang banyu ya rugi. Tanduran ora entuk banyu. Ngoten nika. Niku. Terus nek mengke nak udan sok terang ngoten nika, tanduran kan iso apik. Iso ngeget. Iso ngeget. Petani niku nggih sok rugi, Sok bati. sok bati. Mergane rugi sok tanduran mlonyo kuwi mau. Ya didol ora Iso. payu kuwi Yen mlonyo didol mboten payu, mboten dadi dhuwit. Ning yen apik didol ya dadi dhuwit. Nah ngoten niku tergantung reregan, Mas. Tergantung reregan. Yen reregan iki regane apik, mestine nggih iso nyimpen dhuwit. Ning nek regane kuwi ora stabil, kuwi ya sok kanggo nandur meneh wae total. Sok nek regane apik, metune apik, kuwi sok iso nyimpen dhuwit kanggo turan. Ning nek sok regane kuwi ora apik, tandurane ora metut, niku total. Nah pupuk ki anu Mas. Gur tergantung leh nganuke. Nek pupuke kandel, mestine nggih tanduran lemu. Nek pupuke ora kandel, ya tanduran ora lemu. Hasilé kurang, gitu. Nek pupuke kandel, hasilé kan enggak. Kan pupuke gampil, rabuke Niki gampil. rabuk niku keng Pak Presiden niku padha karo petani niku ada diujar. Abuke gampil Mas niki. Oh, Nah, tenan niku, kalau mboten mben ngomong abuke koten niku. rada angel, ning nek niki abuke gampil. Iki butuh sesuk nggawa duit tuku teng warung niku tetep enten. Nek niki Ning sakniki gampang. barengi presiden niku niki enggal niki. Niki masalah pupuk lho niku. Niku luar biasa. Iya terima kasih kuwi tenan asine Pak anu niki. Mbantu apuk yang masyarakat niku tetep wah niku metune apuk sak pol-pole tenan. Mbok butuhe pinten disukani. Engko sakniki mbok tuku sekintal diladeni weteng iki lho enten. Enten tuku akeh nggih enten sakniki. Nggih niku masalah pupuk Mas. Pupuk niku bareng Pak cekel Pak Prabowo niki. Wah paling anu paling hebat tenan iki asline. Mbok butuhe pinten disukani, tumbas pinten ngoten mawon. Pupuk kathah, obat kathah. Petani niku supados saged regan, saged stabil. Gitu. Nek saged stabil niku kan ajeng pupuk kathah nggih saged Iso ngobenke ngono. ngubengke. Saged ngubengke. Ning nek mboten rega niku mboten stabil, nggih sak mendhek, sak munggah, nggih Bisa, tenaga, nggih pupuk melih, ngoten mboten saged nutup. Mboten arep kula nggih rega petani niku stabil, dadine damel nutup nggih saged, damel tenaga nggih saged, entuk turan. Entuk turan kena kanggo besok nak iso umroh. Ya muga-muga mengke dicekel Pak Prabowo regan anu napa niku regan saged stabil, petani saged mlampah, sehat, saged turah, petani saged turah mlawah.